Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadatin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa ahli baitil kiram. Al-Fatihah. A'udzu minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Hadati jamil anbiya wal mursalin, jamil malaikatil muqarrabin. Bismillahirrahmanirrahim. Hadati jami awliyaillahi ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Jami masyayikhina wa ulama'ina wa asatidina wa mu'allifi kutubina. Bismillahirrahmanirrahim. Abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jadatina. Bismillahirrahmanirrahim. Jami ummatil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala 'alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Bismillahirrahmanirrahim. Qala ma'alifu rabbi ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid dharaini amin ya mujibas sa'ilin. Babu sholatil musafiri utawi iki bab nerangake sholate wong kang tingkah lunga, orang bepergian, wal maridi lan wong kang lara. An Aisyah dan riwayatake saking Dewi Aisyah radhiyallahu taala anha, qalat matur sapa Dewi Aisyah, awaluma utawi kawitane perkara furidot kang den fardhoake apa ma iku as-sholatu sholat rakaataini kelawan rong rakaat. Fa uqirat mongko den tetepake apa sholatus safari sholat ing dalem tingkah lunga, wa utimmat lan den sempurnaake apa sholatul hadari sholat ing dalem tingkah hadir. Muttafaqun. Dewi Aisyah matur, awaluma furidat as-shalah raka'ataini. Pertama kali sholat diperintahkan itu jumlahnya 2 rakaat. Angger sholatan iku 2 rakaat, 2 rakaat. Fa uqirat as-sholatus safar wa utimmat sholatul hadar. Sebelum nanti ada pembagian subuh, zuhur, asar, maghrib, isya sing jumlah rakaate berbeda-beda. Kemudian fauqirat sholatus safar, ditetapkanlah sholat dalam keadaan bepergian yaitu 2 rakaat. Sholat nopo jenenge? Sholat qosor. Sholatnya qosor 2 rakaat. Wa utimmat sholatul hadar. Dan nanti Ketika tidak dalam bepergian, kembali lagi sholatnya menjadi normal seperti biasa. Wa an Ibni Umar radhiyallahu ta'ala anhuma qala matur sapa Ibni Umar qala matur sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innallaha ta'ala yuhibbu, satemene Gusti Allah iku demen sapa Allah antuk ta ing yen den tekakake apa rukhasuhu pira-pira kemurahane Allah, kama yakrahu kaya oleh sengit sapa Allah antuk ta ing yen den tekakake apa maksiatuhu maksiate Allah. Rawahu Ahmad wa sahahu Ibnu Khuzaimah wa Ibnu Hibban. Gusti Allah niku seneng nek ana kawulane niku nglakoni rukhsah. Rukhsah niku kemurahan, dispensasi sing diparingi kali Gusti Allah. Misalnya sampean dalam keadaan bepergian, di situ ada namanya rukhsah salat, oleh dijamak takdim, oleh dijamak takhir, oleh ya dikosor, oleh gak poso. Lah rukhsah-rukhsah niku iku Gusti Allah seneng nek sampean gelem nglakoni. Maknane seneng niku napa? Seneng timbangane sampean qadha salat. Lah misalnya pas lunga kok sampean niku gak kangelan, wis aku gak jamak, aku gak kosor, aku tak salat biasa. Umpamanya lungane genah-genah mboten kesusu. Itu jauh lebih baik. Lah bahasane teng mriki kok Gusti Allah seneng nek rukhsah iku dilakoni niku timbangane. Soale wong biasane nek bepergian niku wis gak mikir salat, wis dijamak. Jamak tak bres, jadi budal mulai, kali sembahyang mulai bres kabeh di sembayangi. Nah, jadi nek kaya ngoten niku luwih apik sampean cukup rukhsah, diparingi kemurahan dispensasi kali Gusti Allah. Salat wis cukup jamak takdim ae, soalé kok apa bone bonang adoh wis mesisan ditakdim sakniki. Atau ditakhir ae, gak nututi iki maghribe kecekaan gone wis langsung ditakhir ae. Dipundhut ngoten niku luwih apik. Tapi misalnya mboten repot, mboten soro, jamaah dengan sholat normal itu ya mesti lebih baik. Kama pundi wae? Kama yakrahu antukta maksiatu. Seperti halnya Allah niku mboten seneng nek maksiat iku dilakoni. Niki bahasane kok yakrohu. Yakrohu iku padha karo makruh. Lho kok makruh ya, maksiat kok makruh. Berarti ono maksiat sing gak haram, sing makruh. Makanya nek belajar hukum niku dulu ada periodenya. Di zaman dimana makruh itu lebih napa? Lebih dilarang, lebih tidak disukai oleh Allah timbangane haram. Jadi teng Al-Qur'an bareng nek redaksine damel makruh. Makruh niku maknane pas yang ayat-ayat seperti itu atau hadis-hadis seperti ini itu kualitasnya lebih tinggi dibandingkan haram. Nek sakniki lak mboten. Haram niku luwih nemen timbangane makruh. Nek rokokan wae makruh bae gak apa-apa. Gitu. Bihane nek yang rokokan nek dilekne mboten. Wong NU ketemu Muhammad. Kok rokokan sih ora kok iku makruh wae gak apa-apa, sampe dosa. Tapi pada waktu hadis ini keluar, kama yakrahu antuk tamaksiatuhu, makruh di sini posisinya lebih tinggi dibandingkan haram. Ya jelas wong ora ono maksiat kok mek makruh ngoten mboten wonten. Mboten disengiti kali Gusti Allah, gak disenengi Gusti Allah iku maknane haram, ojo dilakoni. Gusti Allah gak seneng kok dilakoni berarti ya haram. Jadi ada memang napa bahasa-bahasa dalam redaksi Al-Qur'an kali hadis itu yang tidak sesuai dengan terjemahan bebas. Makanya gak oleh belajar Quran hadis itu kayak terjemahan ini mboten saged. Wah, di mana terjemahan kama yakrahu an tu'ta maksiat, seperti hanya Allah memakruhkan atau tidak suka terhadap maksiat. Oh, berarti memang makruh maksiat itu gak apa-apa berarti ya, gak nemen-nemen itu dosa. Makruh itu kan apa ya? Makruh itu nek apa jenenge? Ditinggal apa? Mendapat pahala, ya apa? Paling sunnah itu lebih baik untuk ditinggalkan. Itu makruh. Tapi makruh yang di sini maksudnya ai fauqal haram, di atas haram. Jadi maksudnya kalau kita dalam bepergian itu ojo gampang kesimpulannya sholat itu sisanya bingung, aku gak ngerti cara qosor, cara anu. Tidak usah seperti itu. Jenengan itu diparingi kemurahan kalih Gusti. Gusti. Qosor niku ngeringkes salat. Meringkas salat. Nah, qosor niku keneke mek digawe salat sing patang rakaat. Lha jamak, oh, misalnya di jamak, qosor itu boleh digandeng dengan jamak. Jadi sholat tidak dijamak sampai qosor, duhur di qosor, asar di qosor oleh, utawa pas sampai jamak di qosor pisan ya oleh. Misalkan jamak takdim atau takhir maghrib karo isya di qosor, niku sing di qosor isya itu, maghrib gak kena di qosor, telu mbok qosor ya ana menjupuke kene. Jadi sing sampean niati qosor niku sholat yang 4 rakaat saja. Jadi yang 3 rakaat dan 2 rakaat tidak usah diniati qosor. Nah, sebab-sebabnya diperbolehkan jamak atau qosor niku kathah. Sebabnya kan cuma yang dimunculkan di dalam kitab-kitab fikih niku rata-rata mesti dalam keadaan bepergian. Nah, secara kesimpulan ya, bepergian itu ada anunya, apa di sini? Ada batas-batasnya. Adapun masafatul qasr, perjalanan jauh adalah radius atau jarak tempuh yang menurut ulama fikih telah dianggap jauh. Kitab-kitab bahasanya rong marhalah, rong pos utawa 16 farsah. Nah, iki para ulama-ulama itu beda-beda. Ono sing Imam Kurdi dalam kitab Tanwirul Qulub itu 80 km. Ono Imam Makmun 89 km. Nek mayoritas ulama 119 km. 119 km itu nek perjalanan sekitar sak monten jenengan saged jamak qosor. Cuma ngeten iki nggih wonten perdebatan, Pak. Yang didelok lungone ya. Gitu. Nah, kene Jakarta numpak pesawat di kos apa nih? Nggih yo gak soro apa. Ada lagi perjalanan teko desa gunung munggah nang dhuwur gunung. Iku gak ono 50 kilo tapi yo ngenteki waktu. Gitu. Apalagi sampai kalau pas haji atau umroh, bayangne gunungnya teng Arab mboten kaya gunung teng mriki. Watu-watu kaya ngoten niku aku bayangno Mekah Medina 540 km ya kalau tidak salah itu. Lho jurange kaya ngono, watune kaya ngono, panase kaya ngoten. Enggak kaya teng mriki. Teng mriki wit-witane kathah, gunung-gunungnya dalane penak. Jadi makanya misalkan mriki dijelaskan perjalanannya segi. Ini biasanya aku dan lari mahasiswa itu kata-kata ini ku banyak yang napa jenenge rada napa jenenge kan memang ada di dalam kitab-kitab itu penjelasan misalnya udan deres kayak di qosor koyok sebab-sebab qosor itu banyak sekali. Cuma kalau tahu seperti itu, misalnya ada wong alim macam-macam, itu oleh digawe, tapi gak oleh difatwakan. Misalnya kalau posisi, misalnya saya tahu ada kaul yang menyatakan nek udan deres, no momen itu oleh di jamak atau oleh di qosor. Lho, aku nek ngerti kaya ngoten niku gak oleh tak fatwakan, gak saya sampaikan kepada khalayak umum, gak boleh. Itu gaya aku deh. Dan untuk mengetahui itu harus tahu siapa yang mengucapkan itu. Dawuh sapa sing sampai gawe cekelan. Aja mek, "Oh, krungu-krungu Guse tau nerangno oleh." Wojo, iku cekelane gak kuat. Gak kena dibuat pijakan. Jadi ada pendapat atau qaul yang bisa buat pegangan, yang bisa difatwakan, yang bisa dipakai sendiri. Makanya dia kadang ketemu kampus-kampus niku wonten dosen-dosen sing profesor-profesor atau ngoten-ngoten niku sing ilmune akeh ngamalno ngeten iki nggak boleh ditampilkan di khalayak umum. Misalkan kayak Jumatan, kayak macam-macam. Itu nanti kalau ditampilkan khawatirnya masyarakat bingung, "Aduh, dinut-nut sama kok koyo ngene kok gaweane, Pak." Ternyata dia punya qaul yang tidak diketahui oleh orang banyak. Nah, kan tidak dawuh Gus Barang. Angger janji wong alim, ya. Wong alim macane akeh, wis aja disalahno. Iku pegangannya banyak. Kita kan mboten. Wis gak duwe cekelan ngritik. Ane Gus Dur kontroversi, anu kontroversi, banyak sekali yang saling tidak cocok. Jarno, pokoknya masyhur itu keceluk wong alim, kayak Profesor Quraish Shihab. Oh, sing nentang pirang-pirang. Tapi dhek macane kathah. Sing diwaca niku gak mek kitab siji lho. Lho, cekelane kan. Terus ya apa kita menyikapi itu? Ya gak usah mbok sikapi lah, apa menyikapi ulama. Wis sampean ngurusi awake sampean dhewe. Apa kok mikir Gus Dur, mikir Profesor Quraish? Sampean mikir awake sampean dhewe lho, salate ya apa, anune ya apa. Gitu. Sampean ningali dawuh-dawuh Gus Dur, kan banyak kontroversi. Soalnya sing diwaca niku wis beda karo sing sampean waca niku benten. Nah, jadi cuma yang ditampilkan di dalam kitab-kitab fikih itu syarat-syaratnya jamak qosor. Syaratnya jenengan iku iso jamak, iso qosor. Sing pertama, nek lunga niku mboten wonten tujuan maksiat. Mulih utawa lunga nyambangi anak teng pondok, tilik wong tuane, nyambangi wong loro niku oleh. Nek marani sir-sirane niku gak oleh, cek sir-sir. Marani tunangane niku lho mboten, Pak. Pak, tunangan niku nopo sih, tetep gorong golek oleh diapa-apa. Makanya jadi istilahnya wong biyen nek gurung janur mlengkung, ditelingkung ya gak apa. Makanya ini cek tunangan gitu. Ya, jadi pergi dengan tidak ada tujuan maksiat. Pergi silaturahim, nah, yang mudik itu angsal, boten napa-napa, boten napa-napa. Dua, jarak yang akan ditempuh sudah mencapai masafatul qasr. Kira-kira perjalanan iki wis punjul saka 119 kilometer. Mriki Jombang mawon aja dijamak. Kini Jombang aja dijamak. Tapi ya itu tadi balik lagi, nek jenenge jamak itu mesti beda-beda. Tapi kita yang bahas itu yang secara umum. Pak kapal itu delok kapal, kapal itu kudu kene Madura gak mari-mari. Kapal yang ferry ngono ya cepet mau. Nah, sholat yang diqosor adalah sholat ada, sholat yang dilakukan pada waktunya, ya, sholat yang dilakukan pada waktunya. Jadi gak oleh sholat qodho. Misalnya, sing diqosor sholat qodho sampai di utang sholat. Utang sholat kok ya dhuhur karo asar. Wah, iki akeh 8 rakaat, tak qosor 2 rakaat, 2 rakaat, enggak oleh. Yang boleh diqosor itu adalah sholat ada. Sholat ada itu bukan jamaah, sholat pada waktunya. Yang selanjutnya nomor 4, niat qosor itu bersamaan dengan takbiratul ihram. Jadi pas niat niku sampai niati qosor di pisan. Sholli fardal isya'i raka'ataini mustaqbilal kiblati qasran fardal lillahi ta'ala. Ya Allah, kula niat salat isya diqosor 2 rakaat lillahi ta'ala. Kemudian tidak makmum pada orang yang sholat sempurna. Sampai nek lungo, entah itu jamak, entah itu qosor, ya, itu tidak boleh makmum sama orang yang sholat biasa. Misalnya, wah, kalau masjid saya sholat ini jamak nang kene atau qosor nang kene. Untuk mriku itu jamaknya durung buyar, malah iku bisa ndak boleh. Mergo sampean iku yang punya hajat qosor atau hajat jamak. Sing pertemuan kapan itu kalau nanti matur, sing kudu duwe niat makmuman itu makmum, sing duwe niat jamaah iku makmum, sing wajib ya, wajib niat jamaah iku makmum. Nah, imam mboten wajib. Bahkan nek nang Taqrib dijelasne masih atau genah-genah burine ana makmum. Jadi sing wajib makmuman itu ya apa, jamaah itu ya apa namanya, makmum. Karena yang makmum itu kudu ngerti, kudu genah ana imam. Nah, imam mboten kudu roh ana makmume apa enggak. Paling bahan sampean salat kok keprucutan imaman lillahi ta'ala. Ya. Dilala pas noleh lu gak ana makmum. Ya tidak apa-apa. Tapi nek sampean makmum ya kudu digenahno ana imame apa enggak. Ya gampangane ngeten, Mbak, sampean ana supir lem mlaku gak ana penumpang ya sah-sah lho. Mbok kene pandaan gak ana sing numpak ya mobilnya mlaku. Lah, sampean numpak lem gak ana supire. Angkruk-angkruk nang jero lem kan nantinya nang pandaan di supir gak ono. Yo gak tutup. Jadi logikanya seperti itu. Jadi makanya nek jamak utawa qosor niku sampean kudu sholat dhewe atau sholat bersama-sama orang yang sama-sama jamaah sak rombongan. Makanya nek sampean mimpin jamaah ziarah niku aja dijarno, diumbar jamaah ngalih ngalor ngidul. Eh, ayo nyak jamaah, mboten, kula tak ngopirin, mboten, jamaah aja. Nek enggak ngoten sampeyan keliru salate. Dikongkon jamaah di bareng-bareng sak rombongan karena itu satu niat, podo-podo jamaah. Nah, niku nek sampean jarno, Pak. Ketok jamaah muncul ngopi dan lain sebagainya, sampean goleki. Sampean ketua rombongan nanggung sembayangi wong niku mau wong iki gak iso jamak kok ngopi dijarno. Main tablet. Iya. Kemudian kudu ngerti tentang diperbolehkannya qosor sholat. Tidak hanya ikut-ikutan tanpa mengetahui syarat rukune kok qosor, melo-meloan qosor qosor. Boten. Kudu ngerti, paling boten tahu kalau ini perjalanan jauh sudah memenuhi syarat kok qosor. 7, masih berstatus musafir ketika sholat. Masih berstatus musafir ketika sholat. Berstatus musafir itu bisa seperti ini ya. Sampai lungo, ya. Lungo pas perjalanan itu berstatus musafir. Kayak pulau mudik teng Blitar. Blitar kan sudah lebih dari masafatul qasar. Lho, kula teng mriku janji pun boten punjul saka 4 dina. Iku mayoritas ulama mengatakan nek punjul saka 40 dina iku diarani mukim. Tapi nek belum 4 hari, saya di sana itu masih status musafir. Masih oto nang omahe mara tuwa, mara tuwa. Umpama kula qosor salat iku oleh. Boleh-boleh saja. Boleh-boleh saja. Syaratnya tadi, batasan jumhuril ulama adalah 4 hari. Kecuali nek sampai teko kono duk wis niat dadi wong kono. Wis tutuk omah, nek omahe maratuwa padha karo omahe dhewe. Wis sampai nanggep omahe dhewe. Ya sudah, tidak bisa di qosor sholat. Tapi nek sampai tidak punya niatan mukim di sana, wis pokoknya sampai nganggep diri sampai itu masih musafir karena besok lusa saya harus pulang, itu masih boleh apa, melakukan rukhsah sholat sing jenenge kok qosor. Jenenge kok. Cuma ngeten iki mboten umum. Nek arek kekendelem mboten umum, di ora-ora mara tua. Lek gak Jumatan, musafir. Nah, ini bener-bener ae. Mboten kula kalau dhuwur mawon kula musafir. Coba nek mara tuane ya ngerti hukum ngoten ya dicarakan. Kadang biasanya ya lek mulia wae lek. Jadi seperti itu. Ya. Jadi masih berstatus musafir. Ini termasuk nopo dam. Mekah niku nek gawe minyak wangi kok bayar dam. Kula biyen sempat takok teng lari-lari ngoten. Kekno sapa, Cak? Ya kekno mukimin wong Arab. Mukimin ki apa aku kekno wong basa? Ya gak usah iwu-iwu. Mutawifmu sing Mekah iku padha karo mukimin kok. Kono dia sudah menstatuskan diri sebagai mukimin di sana walaupun nanti beberapa bulan pulang ke Indonesia. Ya ada juga, iya kayak iku ae. Boleh. Jadi boleh diberikan kepada mutawif yang mukimin di sana. Di sana. Tidak harus butuh wong Arab meriku. Wong Arab meriku, Bedui meriku, ya boleh boleh saja. Nah, butuh. Tapi itu tadi sudah termasuk. Nomor 8, bepergiannya dengan tujuan yang jelas atau daerahnya sudah jelas atau tempat. Masalah alamatnya baru ketemu nih mboten napa-napa, Pak. Saku niat nang gone Bogor, nang pondok niki utawa nang gone kancaku Bogor. Dilalah tutuk kono alamatnya gak ketemu-ketemu. Tapi tujuannya jelas. Sing gak oleh itu lungone gak genah. Nah, lungone wong mumet ngoten iki lho. Nanti misalnya untuk Jogja, kalau Jogja kuwi mlayu nang Semarang, nang itu lunga sing gak ono tujuan. Wandol trek rono, rono, nah itu enggak bisa qosor sholat karena enggak ada apa sih tujuan. Itu 8 syarat sampai itu oleh qosor sholat, oleh qosor sholat. Kok angel, kok iwu ya? Ya, nah iso ya aja apa jenenge qosor. Nek salat ya aja dipas-pasno. Wis krungu ketok 10 menit kate dhuwur dadak lunga budal nang Blitar. Lah ini apa? Ya kok nang embong ya gak oleh salat nang embong. Salat ya nang masjid. Jadi nek ketinggalan pun ngoten niku makane sebagian ulama tasawuf ngarani nek lunga, nek Jumat lunga sakwise salat Jumat. Iku nek main tasawuf aja pas isuke mbok akhire kok nyebabi ninggal Jumat. Moko nek dawuh-dawuh para ulama sing ngati-ngati banget ninggal Jumatan berturut-turut 3 kali tanpa ada uzur yang jelas niku dihukumi kaya wong kafir. Kalau alasan sing kena niku mboten kok alasane kena, sing masuk akal sing diterima kangge syariat. Nanti jaga Jumatan mancing woyo gak mlebu alasan. Alasan yang kena nggih ini wau bepergian. Terus saat ini jatahnya jamak takdim. Jamak takdim. Takdim dhewe, takhir dhewe. Nah, ini jamak takdim. Niat jamak takdim itu dilakukan ketika melakukan sholat yang pertama, sholat sing awal. Sholat sing kena dijamak niku zuhur kalih asar, maghrib kalih isya. Nek subuh yo nopo di sini? Yo mandek kok subuh aja. Coba belas hari. Nek mboten saged nek anu, nggih sholat dihormati waktu, misalnya nang jero pesawat atau nang jero sepur wudu gak iso, ya sholat pakai tayamum dan lain sebagainya. Nah, posisi dalam keadaan najis, sholat dihormati waktu. Jadi niatnya jamak takdim itu dilakukan pada sholat yang pertama. Usalli fardhu dhuhri majmu'an ilaihil aslu jam'at takdimin arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati makmuman lillahi ta'ala. Iku nek teks Arabe usalli fardhu dhuhri, saya niat sholat zuhur majmu'an ilaihil aslu, dijamak dengan sholat asar jam'at takdimin, yaitu dengan jamak takdim arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati makmuman atau imaman lillahi ta'ala. Nek kosor ya berarti rakaataini boten arba'a raka'atin. Usalli fardhu dhuhri majmu'an ilaihil asru jam'at takdiman atau jam'at takdimin qasran raka'ataini mustaqbilal qiblati adaan lillahi ta'ala. Iku nek tek Arab kok angel yo, kok gak diapalno angel yo. Nek sampean angel iku aja digawe alasan terus kok gak jamak, gak anu iku wis tak qadha ae. Ojo. Guru-guru kok main qadha ae sampean iku. Nek angel, nek gak iso gawe bahasane sampean dhewe. Pas takbiratul ihram. Usolli fardhu dhuhri, ya Allah kula niat salat zuhur di jamak asar napa misalnya di kosor pisan utawa niat jamak salat zuhur kali asar jamak takdim lillahi ta'ala. Teng jerone Allahu Akbar. Ya bahasane sampean dhewe. Ya bahasane sampean dhewe, ya Allah kula niat salat zuhur kali asar jamak takdim lillahi ta'ala. Sing penting niate niku wau di salat yang pertama. Aja pas asare lagi eling. Lho dhuwur mah durung niat, aku tak asare niat yo gak, ya gak kena pisan. Mboten sah? Mboten. Nek enggak seperti itu, salate malih dadi salat qadha. Enggak memenuhi syarat napa? Enggak memenuhi syarat jamaah. Nek sholat jamak takdim dhuwure gak niat jamak, berarti asare ya gak oleh, ya ngenteni asar mlebu wektu asar mergo dhuwure mboten niat jamak. Yang kedua, memulai dengan sholat yang awal. Ya, mesti. Nomor tiga, mualah. Mualah itu langsung, mboten ditinggal wiritan, mboten ditinggal dolinan HP utawa pundi, kecuali nek ana udzur, kudu nguyuh, kudu ngising sing gak kena dia empet. Nek wiritan utawa omong-omongan ndak boleh. Mantun salat zuhur langsung salat asar. Gak mendhe-mendhe. Nomor 4, masih berstatus musafir sama seperti jamak tadi. Nomor 5, kedua sholat harus dilakukan pada waktu sholat yang pertama. Nek jamak takdim berarti sholatnya nang wayahe sholat zuhur utawa wayahe sholat maghrib. Ku syaratnya jamak takdim. Syaratnya jamak takhir itu hampir sama, cuma bedane niate. Yaitu ada niat mengakhirkan sholat di luar waktu pada waktu sholat yang pertama. Jadi misalnya ngeten, sampai duhur kadung mlebu tol. Waduh, ya apa ya? Wis ditakhir ya wis. Sholatnya ditakhir. Lah, niat akhir itu waktu perjalanan itu pada waktu sholat duhur sampai kudu niat nawaitu ta'khira dhuhri ilal asri li ajma'a bainahuma. Nek gak iso, ya Allah, kula niat ngakhirno sholat duhur tenggene sholat asar, mangke kula jamak. Jadi kudu ambil niat seperti itu. Gak oleh kok nek wis sholat asar lagi usolli fardul asri atau usolli fardul dhuhri majmu'an ilaihil asru, misalnya dijamak takhir, padahal awal udah ambil nih niat, tak boleh, harus nih niat dulu. Nawaitu ta'khir dhuhri ilal asri li ajma'a baina huma. Saya niat mengakhirkan sholat duhur, ya Allah, sholat duhur kula kentengaken mangke kula jamak kalih sholat asar. Boleh, kayak makan lafaz diucapkan tidak apa-apa, umpamanya duduk teng jerone sholat. Nggih, diucapkan tidak apa-apa. Tapi nek sing awal wau gak oleh sampean ucapno ning jero ati. Nek sholat sampean muni ngono ya. Sholat tuh ono basa Jawa nih. Jadi kalau yang kedua ini di luar sholat, jadi masih dalam perjalanan, sampai wis kira-kira saiki angel iki masjid, balik masjid angel iki, rest area iki adoh, wis ditakhir ae. Nah, ketika dalam perjalanan dan masih waktu sholat awal, sampai niat usolli apa? Nawaitu ta'khira dhuhri ilal asri li ajma'a baina. Ya Allah, kula niat ngakhiraken salat zuhur mangke kula jamak kalih salat asar. Lah, nanti teknisnya salatnya tetap zuhur dhisik, mari ngono salat asar. Niat jamak ya di niat salat zuhur tadi di salat yang awal. Aja diwalik asar dhisik mari ngono zuhur. Mboten, tetep zuhur dhisik, mari ngoten asar. Ya. Mboten usah bingung, Pak, ngeten iki sing teko pondokan barang ya bingung asli niku. Padha ae. Soalnya jarang dilakoni. Tapi paling mboten niku kudu disampaikan. Tur ya kudu digoleki, kudu di ngerteni. Oh, sakniki lho, Pak, sampeyan nang ndi ku nyekel HP. Bingung ya sampeyan delok tata cara salat. Mboten koyo biyen, nek biyen bingung-bingung temenan. Nanti golek nanti sampeyan HP-ne tulit-tulit ngoten niku. Tapi sakniki mboten. Bingung ya sampeyan maca ngoten mawon. Bingung kok. Tapi itu tadi, yang penting kita itu berusaha semaksimal mungkin ojo sampai sholatnya ditinggal, ojo sampai diqodho. Gak ngelakoni sholat. Wes keliru-keliru lah, sing penting sampai sembayang dia. Ojo bayang sembayang itu kudu langsung bener. Ya angel lah. Sholat jamaah itu ya kita jarang ngelakoni. Nek gak pas wayahe lu. Iya ya. Ya. Tunggalin pertanyaan ngeten. Pertanyaan ngeten ini kadang ya sing teko pondok bareng ya bingung ditakoni. Dan nek pekerjaannya supir ekspedisi niku ya ono apa? Supir bis malam atau supir antar kota, antar provinsi. Sholatnya ya apa? Dijamak. Lho, bendino dijamak. Oh, ini ada yang bingung. Asli ya iya, umpamanya pegawaian bendino ya tetep tiap hari jamak. Zuhur, asar, maghrib, isya. Modelnya apa itu terserah, diqoshor kena, dijamak takdim kena, jamak takhir kan. Terus begitu terus. Iya, memang keadaannya dia yang menuntut sholat seperti itu. Tapi kadang ya wong ya dan rencana kula kadang ditakoni ngoten iki bingung. Iya, dadi ya apa ya? Ya gak ya apa ya totonan timbangane gak sembahyang. Tetap oh. Cuma memang sholat-sholat sing model rukhsah-rukhsah niku jarang sekali diterangkan. Soalnya khawatir wong sing gak paham rukhsah akhirnya oleh berarti sembahyang kaya ngoten niku. Gak lapo-lapo, moro-moro qashar, moro-moro dia jamak. Gitu. Karena wali Abi Nuaimin fil Mustakhrajil Muslim, ya, ini adalah hadisnya Imam Muslim. Karena Allah sapa Kanjeng Nabi iku idza kana nalikane ana sapa Kanjeng Nabi iku fi safar ing dalam tingkah lunga, fazalat mongko lingsir apa asyamsu srengenge, salat sapa Kanjeng Nabi adzuhra ing salat zuhur wal asra lan salat asar jami'an haliten jamak, sumartahala nuli budalan sapa Kanjeng Nabi. Pernah Nabi itu menjamak sholat pada waktu sudah masuk waktu sholat zuhur. Jadi jamak takdim yang dilakukan Kanjeng Nabi ini sholat zuhur manten-manten asar, kemudian melakukan bepergian. Dan masih banyak lagi hadis-hadis tentang ikhwan. Dan ini tentang sholat wong loro. Wa Imran bin Husain radhiyallahu taala anhu. Qala matur sapa Imran bin Husain. Kanat ono iku bi ketemu kelawan ingsun apa bawasiru loro beser loro ambeien. Fasa'altu mongko takon sapa ingsun an-nabiyya ing Kanjeng Nabi anis sholati saking tingkae salat. Faqala mongko matur sapa Kanjeng Nabi, sholli sholata sapa sira iman hale wong kang ngadeg sapa sira. Fa illam tastati mongko lamun ora kuwasa sapa sira, faqaidan mongko hale wong kang lungguh. Fa illam tastati mongko lamun ora kuwasa sapa sira, fa ala jambin mongko ing ngatasé lambung. Bawasir al-marid al-ma'ruf fit dubur. Mboten peset napa jenenge? Ambeien. Salat napa dalam keadaan posisi ambeien. Ambeien nek kadung nomo niku kan nggih gawe lungguh sakit. Dari Kanjeng Nabi salato karo ngadeg. Mergo nek salat karo ngadeg ya pancen rukune salat niku ngadeg. Fa ilam tastati fa qaidan. Nek gak iso ya karo lungguh. Fa ilam tastati fa ala jambin. Nek gak iso maneh ya salato karo turu. Lah sholat dengan duduk atau sholat selain dalam keadaan berdiri niku bahasane sak isone sampai sampean. Kula kadang nek ngomong teng kutha-kutha ngoten niku, kula ngomong kutha niku paling teng desa jarang. Kalau teng kadang Masjidil Haram sholat karo nggawa tongkat sing ana kursi. Sholat kok ngono ya lungguhe kok gak kaya sing diterangno ustaz-ustaz nang omah piye. Nek sholat karo lungguh iku gak ana tata carane, Pak. Ya sak keneke. Ya perkarane apa dhek sholat lungguh? Dan kulit gak iso nekuk ya sholat karo selonjoran. Utawa dengkule gak iso kenceng ya sholat karo lungguh sila utawa lungguh miring. Gitu. Misalnya sholat atau yang macam-macam iso ngadeg nih pas mari sujud gak iso ngadeg ya sudah rakaat kedua pakai duduk. Lalu wong banget lemune paling ngadeg angel, butuh gojalan sembarang kali sujud pakai duduk. Lah iku jenenge salate wong loro. Ngoten niku angsal itu diperbolehkan kalau memang sakit. Nah sampean yang normal apa boleh sholat sambil duduk? Nek sholat sunnah oleh. Nek sholat sunnah oleh. Sholat sunnah boleh. Taraweh kesel ya sholat karo lungguh boleh saja. Ini ganjarannya separuh nih, Pak. Sampai jaluke traweh 20, sak witire 3, cepet lungguh bisa. Ya pinter kan njaluk akeh, pokoknya oleh kabeh titik lah ya wis ben pokoke. Dadi nek pancen kesel ya lu kan enggak apa-apa. Salat sunah. Tapi nek salat fardu kudu nggak harus berdiri. Nah, tidur pun demikian. Turu miring, turu anu sak sire wong enake nang ndi? Wong jare wong lara, Pak. Wong lek lara pegel ngalor ya menggok nggih. Iku salat kok murah. Kok glundang-glundung ae salat. Yo pancen kok pas no awake lho. Lara. Ya sampeyan salat pas ngadeg yo gak oleh tolak-toleh dan lain sebagainya. Mergo posisine sampeyan gak lara. Nek wong lara sakarepe lungguh sila kesel lungguh miring kuwi oh pancen awake gak enak. Awake kok lara. Itu nih salatnya wong lara. Cuma yang membedakan itu bentuknya saja, bacaannya sama. Bacaannya sama. Gitu. Wa an Jabirin radhiyallahu ta'ala anhu qala ada nyambangi sapa an-nabi Kanjeng Nabi maridon ing wong lara. Faro'ahu mongko ningali sapa Kanjeng Nabi ing marid yusolli ale salat sapa marid ala wasadatin ing atase dukure bantal. Faroma mongko buang sapa Kanjeng Nabi biha kelawan wisadah. Bantale dibuang karo Kanjeng Nabi. Iki sak sampune salat wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sholli alal ardi. Ane teng fikih akhire sembahyang iku aja nang dhuwure kasur. Goyang-goyang terus sajadah bareng aja sing napa ngono sepone ngoten niku. Sajadah yang biasa-biasa. Sholli alal ardi inistatho'ta. Sholatlah kamu di lantai atau di tempat sholat inistatho'ta nek sampean iso gak kelaran. Wa illa fa'aumi imana. Nek gak iso ya wis salat nang dhuwure kasur karo turu imaan isa. Waj'al sujudaka akhfadha min ruku'iha. Jadikanlah sujudmu lebih apa? Akhfad, lebih rendah dibandingkan rukuk. Ya sing ngerti ya sing nglakoni, Pak. Sing ngerti sing nglakoni. Wong misale wong dengkule gak iso ditekuk. Antara sujud karo rukuk gak ono bedane. Ya wis gak jarepno ae. Wong dhek sing ngerasa. Ono rukuk bolak-balik gak sujud-sujud, wong dengkule gak iso ditekuk. Ya. Tunggale tiyang salat bisa. Nek wong kadung ngrasakno nikmate salat. Lara lah iku tetep njaluk salat. Guru kula Yai Zainuddin Jazuli niku stroke itu sudah hampir 5 tahun lebih. Niku kadung salat, krungu adzan. Isyarat salat. Beliau daimul wudu kan sehingga kalau mondok wis daimul wudu. Daimul wudu niku jaga awake selalu dalam keadaan berwudu. Maknanya orang kok gak tahu ngenten, gak tahu batal. Maksudnya nek batal langsung wudu kan. Batal wudu, batal wudu. Iku jenengan kulinane. Mboten kok kate salat, kate ngaji ngenten iki kudu duwe wudu. Daimul wudu. Maknane mboten kok gak tau ngentut. Iku piye nek sapa jenenge wali-wali ngoten niku gak tau batal banyak wali. Kita dudu wali batal ya wudu mah. Walaupun tajaddudil wudu itu disunahkan. Tajaddudil wudu itu ngenyar-ngenyari wudu. Mlebu waktu sholat durung batal ya wudu maneh. Ketok kali ngantuk wudu maneh. Gelek-gelek wudu iku apik. Teng kitab Jawahir Tauhid ngerontokno dosa-dosa cilik. Kali bayar Romli biyen iki ngawat ke rumah ada kok kate wudu. Pancen nek wong kadung ngrasakno ngoten niku wis gak kena dipenggal. Mboten saged dipenggal. Cuma ya ana sing keras, ana sing boten. Ana keras ya ngoten, ora impus dicuwaploki kabeh njaluk nang jeding. Boten nggih, niku wau pakai tayamum, pakai napa napa. Tetap melakukan sholat. Jadi sholat ngadeg gak iso lungguh, lungguh gak iso turu, turu turu miring gak iso turu omah, gak iso ya gawe isyarat. Gak iso isyarat ya disolati. Disolati. Nah, paling gak kita niku ojo langsung jujur, paling gak ya sholat karo ngadeg dhisik, kok gak tambah ono misalnya ono coba ya karo lho. Ojo dijujuk moro-moro disolati ngoten niku. Ya. Gak tau sholat karo ngadeg moro-moro yo jujuk. Muga-muga ya sampai ini saged sholat karo ngadeg. Jadi niku nek sholat selain dengan berdiri maka min haitsu syarat. Sak kuat-kuate, sak iso-iso. Mergo napa? Sing biji sholat itu menungso, Gusti Allah sing ngerti. Ya sampean sholat itu gak usah mikir sholatku diterima apa gak ya. Aku diterima apa gak. Kaya-kaya Gusti Allah butuh sholatnya awak dhewe. Mboten perlu ngoten iki. Sholat itu kewajiban kita. Awak dhewe wajib sholat. Ya wajib dilakoni wae. Ditampa gak ya gak penting, penting wajib aku nggone kewajiban. Sholatku bener apa enggak ya? Nah, bener apa enggak? Ya kalau dipelajari. Masih yo dereng saged, dereng apik, sholat mawon. Perintahe kok mun sok. Kula bolak-balik ngomong, sampean aja bayangno sholat itu langsung ideal apik. Kaya Pak Ustadz-ustadz nerangno Allah Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Iku salate kiai, Pak, mbok kaya ngoten iku. Aja mbok tiru sing kaya ngoten iku. Nggih, aja mbok tiru sing kaya ngoten iku. Gak apa-apa maksudnya niru nek pengin dadi apik kaya ngoten mboten napa-napa. Tapi maknanya sholat apa harus seperti itu? Ya dilihat dulu. Lah wong gak tahu kena pelajaran agama kok njaluk sholat saya ngoten. Ya kok dhisik. Gitu. Sing napa salate? Ya bertahap. Wong tiyang tas mlebu Islam niku lho. Ya apa nek gak hafal surat Fatihah. Wis sampean maca ayat 7 ayat sing semisal Fatihah. Berarti salatnya Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Baleni ping 7. Ya sudah selesai. Sambil menunggu dia belajar Fatihah. Nah, kita barang juga gak oleh ideal. Ngopo anu yain sembayangmu gak apik-apik. Aku gak gelem aku gombel karo wong sembayang gak. Aja muni ngono. Piye-piye sing penting pokok Islam di sampean iso ngarani wong sing gelem ngonco wong sembayang iku mergo nang Jawa ki. Ya jajal sampean pas dadi TKI kono. Ketemu dulur sing pokoke padha Islam iku wis senenge gak karu. Padha Indonesia ini harus senenge gak karu. Bareng itu Jawa metu maneh asline. Gak sembahyang ngono gak mau karo kan. Gara-gara nopo kiwa tengene pancen akeh wong sembah. Tapi coba di luar. Sampai pas kerja di Korea ketemu wong padha Indonesia ini padahal omahe Sumatera ngono, kaya-kaya do. Iku tanggoku padha Indonesia. Oh, Sumatera kok tonggo ya. Ada Sumatera niku. Tapi nggih sebutan iki. Maksud kula niku napa sih? Ya memang bagus salat-salat sing khusyuk-khusyuk itu apik. Ning kita itu ya tidak boleh melupakan ada tahapan menuju ke sana. Wong iki dipelajari sih syarat rukune, fardune nopo, sunnahe nopo. Nek iso nglakoni kabeh apik, nek gak iso ya sunnahe sing ditinggalke. Aja sampai salate rusak. Ngoten-ngoten iki. Kula sering nyontohaken napa contone salat tarawih. Wong pirang-pirang wong ngarani wong itu wong tawa wong keliru kabeh. Tarawih 20 menit ya, 23 rakaat mek 15 menit dan lain sebagainya, salah kabeh. Yo nek salah iku dudono piye carane bener, aja nyalah-nyalahno tok ditinggal mulih. Wallahu a'lam bissawab. Enak ya ngaji kaya ngoten, enak nek model ngoten iki. Masalahnya pasare kadung cepet, raweh kadung dijaluk cepet, apa maneh musala tanggane wis buyar. Oh, musala kono wis darus. Wah, gopo karepe dhewe. Nah, masalahnya problemnya di masyarakat itu sudah seperti itu. Yo apa taraweh cepet iki dadi bener kudu didudoni. Memangnya cepet ya wis, iki ini gak usah diwaca doa iftitah, gak usah diwaca surat mari Fatihah iku aja dawa-dawa, ngene dijelaskan. Tahiyat iku sing wajib diwaca iki iki iki. Iku ngomong iso malih dadi cepet. Nek nggak gitu, nanti resikonya kalau nggak dijelaskan seperti itu, orang awam diwaca kabeh. Iftitah diwaca, surat mari Fatihah diwaca, subhana rabbil azim ping 3, rabbana lakal hamdu sana diwaca kabeh. Wong imame gak maca, sampean mau maca. Gitu. Imam tarawih niku napa maca iftitah? Mboten. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Gak maca. Makmum mau maca. Imamnya biasa mawon, yang pengimaman ana kipas, makmum drodosen karepe. Nah, coba banter-banter kok nah. Boten banter bae. Lah iki mah aku maca kuat. Lho, lah diwaca kan? Diwaca kabeh. Jadi nek imame pas genah, sampean maca kabeh gak apa-apa, pancen sunnah. Imame banter mergo nek jamaah iku wajibe makmum melok imam. Imam rukuk ya melok rukuk. Wa an Aisyah yang terakhir, ra'aitu qala matur sapa dari Aisyah, ra'aitu ningali sapa ingsun an-nabi ing Kanjeng Nabi yusolli hale salat sapa Kanjeng Nabi mutarabbian hale wong kang sila. Kanjeng Nabi tahu pas gerah niku salat karo lungguh si. Lungguh sila tahiyate ya napa? Ya tak keneh sikile meng ya apa nek akhir tahiyat. Gitu. Karena apa balik mana lungguh salat kali selain berdiri itu boten wonten aturan baku. Lungguh sila tahiyate ya napa? Dan ini sepanjang sikile pepleh karo gak kena diobati, ya sila karo bahwa tangannya ditaruh seperti tahiyat. Kan kita tidak tahu problemnya orang itu nopo. Terus gak dikritik pun tahiyat kok karo sila. Padane opo ae? Gak ada niki loro iki kan. Itu perkara ada. Karena sholatnya dalam keadaan sakit. Babu sholatil Jum'ah ilauna wallahu a'lam bishawab. Monggo apa wonten kita letakkan masalah sholat safar kali apa niku namine sholat wong loro. Pas waktu kapan ini kula kan nderek niku nggih ziarah tapi di niku kan. Imam niku ngeten, nek sholat jamaah qosor umpamane jamaah takhir nggih, kan jatuhe dhuhur teng asar. Lah niku piyambak niku sholat asar dhisik, kan baru sholat dhuhur. Lah nek sholat jamaah takdim dhuhur kali asar, dhuhur dhisik baru asar. Jadi pas waktu asar berarti asar ya napa niku? Napa nih? Berarti sing nek takhir, sing akhir didhisikno ngoten. Enggak, itu nih, wonten malih wonten. Jadi ngeten nggih. Teknis jamak takhir yang pertama tadi, pada waktu sholat awal, sholat zuhur Dalam perjalanan itu niat nawaitu ta'khira dhuhri ilal asri li ajma'a bainahuma. Tahu sampean niat, ya Allah, saya niat mengakhirkan sholat zuhur di waktu asar untuk saya jamak nanti. Terus sekarang praktek sholatnya tetap yang pertama niatnya usolli fardhu dhuhri majmu'an bil asri jam'a ta'khirin arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati imaman lillahi. Nah, tempat niatnya tetap di takbir sholat tuh. Nanti sholat asarnya usolli fardhul asri arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati adaan lillahi. Nah, asarnya tetap biasa. Mergo napa? Di dalam sholat duhur itu dijelaskan jam'at takhirin atau jam'an takhir gitu. Pada waktu itu ada penjelasan jam'at takdimin atau jam'at takhir, tanpa harus asare didekek. Nah, tidak ada perubahan, Pak. Tidak ada perubahan masalah, tetap urutan sholat. Mek bedane jamaknya ini ditaruh sholat awal atau ditaruh sholat akhir, urutannya tetap zuhur dhisik, asar dhisik. Berarti nek cara kaidah ngeten, aturan ngeten nggih. Iklan itu nek asare dhisik. Asarnya dahulu juga tidak dibenarkan. Niku berlaku nggih maghrib bisa nggih tetep ngoten nggih. Nggih, sami. Sami. Nggih. Pokoknya urutan sholat itu tetap. Bahkan masih yang ngeten, masih sampean qadha sholat. Iku urutan sholat kudu tetep. Kudu tetep. Misalnya tangi wis mlebu asar. Aku sholat dhuhur sik apa asar sik ya? Nek sampean gak selaku berjamaah, dhuhur dhisik. Tapi tangi-tangi kok wis adzan asar, ya jamaah asar dhisik mari ngono kan qadha sholat dhuhur. Tapi nek mboten anu ya sing apik tangi ya langsung wudu sholat ya. Kok keturunan nek gurung sholat dhuhur ya sholat dhuhur dhisik mari ngono sholat asar. Iku nek prakteke napa jenenge kodhok sing model kaya ngoten niku. Nah, misalnya sampean pengen ngodhoki mergo biyen-biyen niku ninggal sholat wis suwe. Ya napa niku kula modele nyaur salate. Ngitunge ya napa? Wis sampean niatono. Jadi niatono wis niat ngodhoki sholat sing biyen-biyen. Nek model sing kaya ngoten wis gak usah ngenteni wektune, Pak. Gak usah ngenteni waktu. Aku zaman nom-nom aku wedi atau sembayang misalnya kaya wis gak usah ngenteni waya dhuwur waya asar, gak usah. Wis pokoke sampean niat ngodhoki iso. Itu nek kula qodhoki. Iki sak kuwate sampean. Mergo nek dadak ngenteni subuh, ngenteni dhuwur, iya nek nyawane tutuk kono. Mboten nutut mriku nek gak qodho-qodho so. Dan praktek gambaran qodho salat sing kuwakeh ngoten niku minangka nyauri utange sampean lan Gusti Allah. Hitungane ya napa anu ya napa. Ya pokoke sampean tobat temenan iki ya wis masuk itu. Wis gatuni temenan. Gatuni temenan iki maknane ora dibaleni. Wis aku pengen salat dhuhur. Aku biyen akeh bolong ya aku pengen. Ya pokoke pengen salat temenan. Pengen salat. Jadi nek yang kayak jenengan niku wau ya nek cara anu ya kleru. Mestine ya tetap zuhur dulu baru asar. Cuma walaupun ditaruh di salat asar. Oke. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.